Yaning yaning talaga katilangit mambang tepas wulan pomanega lintang daya kusuma yana sumawur Kang Mas Narayana sampun dangu anggen kula ngajeng-ajeng Kang Mas mboten rawuh nembe menika. Kula ngaturaken perembagi panakrama Kang Mas. Yayi Rukmini tak tampa kanthi bungah. Yayi banjur ngaturake perembagi marang pun Kakang, kula nuwun inggih. Mban, wonten dawuh Den Ayu. Kula kuwi calon pertimbangan ku amulane angger-angger ngengleng penggali lah wong pancen sing diarpar baguse kaya ngono branyak ireng-ireng manis ning ya ana sing branyak ireng-ireng rondo biru sentrap-sentrup aku anggar berubang bagus kok ngono kaya kok aku karo bojo kok saya sengit ngurit-ngurit besok kapan aku dicerai lulu pengajapmu kok elek temen ora wong sengit karo sing lanang kok ket wingi nane kae umpanya suwe wis suwe merak durung bisa sukses ini ya muga-muga iso tadi pengen lah wong sing arep ngepak aku sih sekolah kok tenan Vespa reko-reko wae ora wisih kepengen ngenteni aku kuwi ayo kaya Raden Narayana kae bagus e oh sing arep ngresake karo kowe. Lah iya, lah sapa ora usah diomongke. Ndak do ngerti. Wis anggar aku do ngerti esuk yo salah sawijine wong malah yo menggawe sesuk. Kuwi iki ya sing ora-ora kok. Ya muga-muga yo lulu le sekolah ngono iso. Wis cita-citane aku ane galunga kok aku. Rapopo. Layang kawin tak gowo. Payah iki. Aku bareng karo Raden Narayana bingung aku iki. Wis kono mati ya kono. Omong-omong amuh sing ora-ora. Kejaba sangka iku Yayi aja nganti Yayi banjur ngarep-arep marang pun Kakang. Marmane tekan titi mangsane dina iki Yayi bisa cecaketan marang pun Kakang inggih yen wis bisa lenggah jejer kanthi wancara seping pengarpar kejaba mung isine Yayi Dewi kelawan pun Kakang padha andung suka parisuka gandeng wis tekan titi mangsane diajeng bakal dipolokramake inggih mongko temanten ora bakal aduh, mesti wis bakal nyaketi manjing ana ing kumbinu. Banjur pangrasamu kepiye diajeng? Inggih istanipun kula tetep ngajing-ajing panjenenganipun Kang Mas Narayana. Wis mantep dadi pertimbanganipun Kakang. Iya sampun Kang Mas. Mantep wong bagus kok ngono kok ora mantep wis. Sewu kemukaan zaman saiki e. Ayo ta? Di ayo yo. Mulan
tangane kuwe. Getun aku. Ewa semanten senadyan to kula sumedya kakersaken Kang Mas. Kula gambaraken tiyang ingkang lumaksana ampun ngantos panjenengan kalian kula tumindak ingkang boten sae nilar mergi ingkang utami. Boten kita namung seklimah panjenengan iki kedah ila-ila saged to mbabaraken ingkang dados seselukanipun ingkang rayi. Oh iya. Karang sing gawe aku ya kudune pun kakang kudu bisa mbatang sesulukane si Adi lah saiki mingkari sangka perentuling pamikirmu gandeng tat kala semana isine sesuluka pun kakang ora paring dawuh mbok menawa darbi gegebengan pribadi moro gage enggal wedarno kula nyuwun prisa ngersanipun Kang Mas Narayana babaring Pancandriya catur ingkang minangka kekiyatan triing minangka dados paugeran duwi ingkang minangka dados judunipun Eka mantenging panuwun iku ora ana liya kejaba mung gegambarane pun kakang lan si Adi sak duri padha sak bejagung nanging sumurpa yen adeging urip kaya dene si Adi lawan pun kakang ingkang nguasani kejaba mung Pancandriya yen to iku ilang salah sawiji ateges ora bakal kakon kumpul ing pangrasa ora bakal duwe rasa manteng ing panuwun sak pinunggalan yen itu saka pujagani para winasis kang kena sinebutake sukma purba sukma wasesa sukma langgeng lan sukma nglembura sukma sejati. Lajeng lenggahipun wonten pundi panektra panggondo pangrasa lan pamireng. Bener apa luput iki sampun leres. Caturing minangka dados kekiyatan kekuatane manungsa kuwi patang perkara dasar asal usule uga mung saka sangkaning catur tunggal. Geni, bumi, banyu lan angin. Inggi. Kaminangka rangkaning tumitah ana mercapada bawana supapat ingkang wis winaca alwamah amarah supyalan mutmainah bener apa luput yai iki sampun leres tri kang minangka kekiyatan kekuatan manungsa tri bawana jagate manungsa telung perkara wujute giriluka indraluka lan janaluka duwi ing minangka dados judu uripe manungsa pancen isine ana rong perkara wis mesti dadi judune bejo cilaka sabar kelawan tiwas slamet lara urip lan mati kakung lan putri Narayana karo Rukmini Eka panuwun Eka sawiji panuwun ngarani lantaran saka mantenging pamikir seko manteping panggalimu awit yang diroso anteping gunung boboting argo isi kalabut kelawan titai ngobotoro iya kantepani manuso gedining gunung bisa direk direko daya murih runtuwe nah yang kantepani manuso yang panjang dasar tresno senajan to onor bedo ono apa wai ora bakal kakon diajing nganti ninggal lagi marang pun kakang mergosko dasar mantep madep marep urip bebarengan kelawan pun kakang wanudya utama gambar arum gambar arum gambar arum sang kusumo panjenengan ingkang kula suwitani Kang Mas badhe dumugi jaman kelanggengan panjenengan ingkang kula dherekaken ya mengkono yayi
kasing jenenge Tresno Jati ngono apa ya yu. Dadi impen rino kelawan wingi tekan temah mergo saka mantenging penuwun bisa kalaksanan. Zaman kaya aku dek ketemu karo adimu, kowe dek rikala ketemu karo bojomu. Nah aku ki mangane ora jarak kok mangane. Ora kanyono-nyono kok nang kene. Kaya dirming kesandunging awang-awang gencet sing rata. Lah momong kuwi kleru ngono. Tenan mulane aku sok kedua anger weruh kaya ngono kuwi aku terus lap ngono yo galingan skuter aku. Anak gue tak pejet-pejet tau kan lu. Aku njur kaya ngono. La. Rande puno kaya kakangmu ki nek karo kowe suwi-suwi ya kan. Aku erane wis nglalu meh. Arep bunuh diri wis tutup lawangan jeron kolah. Majul kalingan sing ora-ora. Kaya ngene rasane wong bladak. Milang kampuh. Wong milang sifat kok milang kampuh. Iya meng pemujimu wae ya ditak rewangi prihatin kuru kaya ngene. Sejane apa iso? Tercita capek-capekku. Kuwi sesuk tak boncengke. Ya, muga-muga wae. Heeh, seksane ana ya. Tenan. Aku sumpah wong. Aku ingin ana didukok katok lepis weh. Janji wonten paring dawuh. Gandeng pun kakang lan si adi ketemune sing tanpa nganggo tali woro marang Kanjeng Rama. Bisa kelakon iki mengkono kedadean pun kakang diuyahake. Dianggep yen pun kakang durat moko. Ibadiyo kados pundi tetep panjenengan keng kula ladosi yen ngantos alit panjenengan dipun siksa ageng ngantos dipun perjaya kula nderek yo kabeh mau jaga murih slamete pun kakang bakal ganti wujud aja nganti si adi mau dulu pun kakang wedi amrih slameting ajiwa ragaku utawa aja nganti aku kawistara inggih kersanipun. Aku tak ganti wujud aja wedi ya. Inggih, ra ora mlayu nek ngro aku. Oh, mboten Kang Mas. Sager pancen panjenengan saestu. Rikala semana Raden Narayana anggunaken marang daya panguasane Wisnu. Matek dumateng dari mujizat. Ilang sipate Raden Narayana jelek dadi buta gedhe sak gunung anak. Kelaya takut mangkut maringkut siungnya mau wingis wingis. Ung nampak sigro katon cumang kae ngayudo. Di karo aku turuk mini boten Kang Mas boten yar pom ni ora wedi kae ya adus kringet lah wong
wong bagus-bagus kok bareng nesu kok kaya ngono ya. Nah, kuwi eleke mau ganteng bagus bareng nesu kok terus medeni kaya ngono. Nek kakangmu kaya nesu ra nesu pancen elek dapure nek kae ngono. Nek ya nesu yo gedhe, haa ning mesake mit. Ono gedhe kok mesake mit. Ya dadi buta mung siung tok. Nek sing gak gedhuk le memangan. Ngono kuwi eleke. Mulai aku dungak-dungakno yo iso PGT. Joy. Wiwit iki aja nganti bisa kelawan pun gagang inggi. Ku tambat pun wonten dawuh. Kowe ora sa wedi-wedi iki Kang Mas Narayana. Oh inggih. Wis enggal para kanca-kancamu padha dikumpulake rada adoh mengko mundhak dadi sasaran sing ora becik. Eh sendika yu. Rada ngedos titik yu. Awit ngendika wae gereng-gereng bumine obah kabeh apa menawa yen nganti nesu. Yu rada rene ya yu. Rada rene. Kok ndak nesu kok. Aku arep mampir tuku wedak barang kok. Aku nek ora iso ngungkuli Rukmini. Ilang sak. Kuwi iki yo werna-werna wae. Wis lenggah sing prayoga pun Kakang Kang Pasan nyanding marang diajeng Rukmini.